Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong kethek. Ora Bangsane. ketok lho, Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik, Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah pamit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kedadak. Gane kamu. Iki namun iki kabutan gelungan lho, Mas. Lah iya. iya dia. Nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Malah mati. Alhamdulillah wa syukurillah la quwata wa la quwata illa billah. Mak Cange Yulimbo. Inggih. Kaya kula niku jembleng serendeng gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel Nggih. biarpun sekupnya di kelurahan, Nggih. tapi kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Kula Ngaten, tepuk nggih, tangan ngaten, kagem nggih. masyarakat Bujel malam hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karang Padesan Nggih. ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Ah, nggih, Kula niku nggih. dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Nggih. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhok Nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyayi-piyayi ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun makempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata trap trusilaning piyayi Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan, tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Pripun cobi penjan raoske cobi. Sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan apa supe to Mas kalih kula? Kurang. Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriku semanten. Wonten lapangan dom Nggih. pinggir pantai Menawi mboten klentu 2017 menika. Masya Allah, yayi Nggih. kok si awet enom kaya ngene to. Malah tuwek mbiyen kali saniki lho. Wah, sampeane ketoke junjung bos bareng anu terus diceblokke. Mboten. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, yayi kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling yayi kathah. Mengke nek kula ngomongke kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan yayi sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, alung gendeng ngoten mawon malah. Arwane leh genak ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono lho. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito iki lenggah. Biyen pedhok ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho, Pak Majito ya? Pak Marjito. Ndi? Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho. Rangkep saiki Pak. Loh, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya ndalang ya bakul tremos barang sak. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki yo ngene iki mandiri. Iya. Mula pangapunten Mas. Kula Nggih, niku nggih. Sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah, masyarakat. hebat ya. Pak Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan. Mbah Wayan. Sopo to sing nulis Wahyu mo sapa to? Contonge sapa. Pangapunten Mbah Lurah, Jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing apal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah Mbah Wahyu, Mbah pancen kula umbar mawon wis ben kisinan kula. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen ngoten. Iya. Piye Mas Lutut? Ya wis ngene ae. Kok ngene piye to lha iki piyayi sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng ya kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggonge gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jalera. Oh, ngresmekke jeding lah.
matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora kresmek ning kamar mandi iki. Ora ngawur. Tak kira lek kresmek ning kamar mandi iki. Oh iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Terus Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Nah, nggih. Ya. Yo gini kudune lak paham to 28 Oktober itu Ya Hari Sumpah Pemuda. itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik, kita harus ingat PHBN, peringatan Hari Besar Nasional. 28 Oktober, Sumpah Pemuda. gini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan. 21 April. RA Kartini. Niki sekolah, Pak. Sekolah. 2 Mei. Pendidikan Nasional. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pak kuwi nyen. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing. Wong tua ki ya pahlawan. Wah. Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu apa arti dari pahlawan kan tahu toh. Pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Bisa ora kowe? loh, pahlawan. Ayo jelas nih, Mas. Bisa ora kowe? Mboten saged. Bisa ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya, iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokoknya sing ra iso kudu manggon guri. Nggih, Mas. Nah, iya. Soalnya kalau kalian Mas Kluduk itu Longgo. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Nggih. disampaikan Iso, dengan iso, baik. ora, ya Ora ya ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Iso ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok nang guri. ngarep sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu ki sini. Iki Sing gak iso kudu ning Nang guri. Lah kamu kok aku ora iso iki? lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudune. Ning mburi. Lah iya wis to. Jadi Sing ora iso ning mburi kok iso. tambah rungokne kowe iki apa? Lho, lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku yo ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Rasane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahla iki Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. Nek enek sing mastani jutawan. Jutawan, Jutawan. lah nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki darma, darma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho pinter. nggih lho. Budayawan. Budayawan, budaya ki budaya, wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iki iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Mbak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. lah wong lanang gawe apa Lah. kek? Cilot. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekoni iki rumah samu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Iya. Wayan ki. Ya lah. Jadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. Tepuk tangan kagem Mbah Lho. Lurah. Lho, Iki lek ra ngene iki lho, penonton Aku- wayangan begini dicepaki gazebo iki lek ra Mbujel iki ra ngene iki. Loh ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata kene. Mungkin no. Oh. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Loh, iki pengunjungnya yo ngene iki pengunjung iki. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi wisata. Iya, aku ngono lho. seneng aku memang. Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah menika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil Nggih. ing dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Ah, nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Ah, Terus sing dono di- rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Subhanahu Allah, wa taala. Syukur ki penting, Mas. Eh? Syukur itu penting karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Mbah Lurah. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah kok pamerne. Anakku sik meneng iki lho. Nyapa? Neng Polsek Mojokerto ya. Alah. Dinas po. Nyopet kecekel ndek iki.
Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini iki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ini. Lah mula iki ana tongkat estafet ki to. Iki Angke. rukun ngene iki lho. Hmm. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih, Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. piye Mas? Gen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel kene. Nek Bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya, Kegotong royongan. itu selalu ditanamkan. Hmm. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lain. Hmm. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya, Hmm. ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh. dalam penjenengan. Nggih, nggih, tebih. Enek jam malam nggonku. Nggonku ki ya, wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong Wong wedok. wedok, wong Nggak boleh lebih. iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, kuwi nguyuh dicekel. Nggonku ki koyo ngono. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Nggih, nggih. Kuwi Wah. paling tidak harus ono penyaringan, Ah. sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Ah. Lah nyapa dadak Loh sosial. nganti ono batasan waktu kok. Nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa. Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong Metu wedok. bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk. Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ora cekel bro obat mabit ki maksudmu. Masa dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyon raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. apik kok Wong iso. ana sunan lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. dicekel. Lah, kowe tau tumon. Terus ditang ngono. Rambinggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek tenggen kula nggih mboten jam-jaman nek trimo Lah, wong niki nguyuh lho, Mas. dicekel. Isu ya dicekel. Awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Curhat. Kersanipun sekeca nggih Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lenggah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, Dan amin, paringi amin ya kathah rabbal rezeki. Amin. alamin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran, Syukuran ki penting, Mas. Eh? Piyayi Bujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dudoi. Wong syukur ki non sewu. Anu, non sewu, Pak. Oke, Ning oke, kene terima. to nyapa to dadak rono. Aku Aku ning kono ya penak kok iso. Pak sapa Pak jenenge? Sopan, Pak Marjito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Mboten, mboten. Niki Oke, lho, oke. niki lho. Oh dipindahi satu. Ah, niki. Oh, nggih menika. Ki bokong menika. Hei, asmane Pak Iki lho Parjito. neng anu Ning gone epek epek lho, ning epek. Ah, Epek timbang ah, lho. Oh, diwaca, nggih, no. Pak Parsito. Ah, Ngeten. Ngono. Nun sewu Pak Parsito. Pripun? Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Ah, nggih, nggih. Ngomong syukur loh. Ah, syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Pripun? zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone nggen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Nggon awak. Awak, Contone lek wong lanang lho. lanang. Nun sewu, Ya. saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Ah, Nggih cagake Cagake keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi kowe. Kita ki Tak ayu- omongi. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Oke. omongi. Nggih. Iki realita lho. Piye, piye? Iki penelitian. lho. Wong ki lek ayu ki malah besok ki nun sewu kurang syukur. Contone. Tak omongi. Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Sing Terus? disemir abang. Ya ora? Nggih, Ya ora? nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik ya. kurang trima, templeki lensa, templeki plastik.
Agene bojomu ya mbok paringi lensa iki ya nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lah kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki lho. Ayo delok-delok. Iya apa ora? Oke. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndengenane nggih lensa lho. Enek wong mulih luar negeri Pripun? nggih lensa ndelang ngewangi mboke cetik geni. Akhire Genine meletik ning mripate. saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab. Kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ngene. Saiki mu irunge kok lowo. Kudune yang silikon ki lambangir to. Kuwi ora bangir malah ndeledek ngene. Kuwi dielingke Salah kedaden Salah kuwi. kedaden Ah, kurang nggih. syukur. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Eh. Ya ora. Oke. Wong ayu iki malah kurang syukur. Ah, nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gedhe, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi, Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. malah swarga, mergo syukure gedhi. ayu-ayu ngene iki Bahaya kuwi. Gambling, isuk main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomongi kudu iso nglakoni lho. Iya ya, Tenanan lho. iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi penjenengan Mas Ah, Panji. nggih, kula sekseni, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lenggah disekseni. Ah, Iya, ya. iya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup, iso. Jagung bakaran. tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kuwit omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean Urung dhewe. mbok tekoni mbok Ah sing tapuk. mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbah Lurah, Asmane Pak Wayan. kagungan garwa. Kedah, Wedok apa lanang? wedok Nek munyawang mau ayu apa elek? liyane kuwi ya. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbah Lurah kuwi lho ayu apa elek? Liyane kuwi nyambut aja aja gitu. Bu Lurah kita Bu Lho, Lurah. omong ayu apa elek ngono lho. Bu Lurah, Ayu apa elek? aja kuwi aja aja. Loh. Teko bakal mindoh ndi lho. Ora iso wong kowe omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek berarti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu ayu ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Gitu, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jane neraka tapi sarene tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho iso. Iya. Wong kok lem bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso-iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik. Ya, dhewe sik, dhewe sik. Iso awakmu ki swirane. Nek gobyos ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah, Dan ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. lho kuwi langsung Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe bantere ra wong. Ngono kae. Mangsamu. Ora paham kok cemu sak pira, Mas? Coba. Kembang iso mboten. Iso-iso. Anjur pangestu kae karo. Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. Wah, jan kaya wong nyigar keramik. Ayo. Saged. Iso. Man. Iso-iso. Ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Coba Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho. Lihat sedaya nggih Pak De, Bude. Apunten Pak Parjito. Ah nggih, nyemanggaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kangko, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup roti kering. niki Suguhane niki mawon gowo roti dhewe. kering ngene Niki kon gowo dhewe. Masyaallah. Pancen bengi iki tanggapane borongan. Jan lahirin ya. Ah nggih. Coba Mas, coba Mas. Cene sak penu Mas. Pancen dalang kentir niku benten kok. Beda. Masyaallah. Wong enak kulino nginceng.
Aku untuk kok ning Kalimantan Ambon. Rei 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 reri reri rei rari rari rai ra ira rari rai ra. Lagi Mas Duduk. Ayo. Rei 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 Aku seneng iki. reri reri rei rari rari ra rai ra rari rai ra. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Iya. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni. Ora kok terus meneng wae mek tingati. Jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni kok. Terus kok meneng ae. Tak idoni yo. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih jarene mau iso nembang. Mas Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene lak sanggit ndang langsung santak to. ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Lho kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi ki piye? Ya piye aku piye? Kowe engko tak ijolne sitok ning kono lho kowe engko. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak kokon. Musike oke ra kowe. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. sak. Rei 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 rari rari rei rari rari rai rai rari rai rai. Koclok iso. Nyapa malah mbok abab iki yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok, Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re ya ana suarane. Laku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Lah ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Nah, Ngono lho. Ya Mas. Aja male budek musisi ya. iso mulai eling. Bengok napase metu bengok. Ya, ya. Nggih. Rei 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 reri reri rei. Oi! Rari rari rai rari rai. Oh! Rari rari rai. Oh! Rei rei. Oh! Ngkrek tenan nek pernah ngisin-ngisini kan. Pancen angel kok Sing angel. angel niku lho Mak Parjito niku lho sing angel niku lho. Sampeyan ki jo ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan lho iki. Ah. Sumatera njajah. Digowo adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono Lah lah. niki lho kok. sing ngomong niku kon bengok pangah bengok rasah. Nyapa sebabnya laris? Napa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ngono kuwi. Nek wis aku rei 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 terus sampean rari rari rai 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 rari rari rai. Ngono lho. Iya. Aku reri reri re sampean rari rari ra. Rari rari. Engko. Nanti ora saiki. Engko ngenteni sik. Ora kesusu. Latah kok. Rumangsamu. Engko sik, yuk musik. Rei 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 reri reri rei Ora tau bener. rari rari ra rai ra rari rari ra. Masuk duduk masuk. Rei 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 reri reri rei masuk rari rari ra rai ra rari rari ra. Yuk nang dia Mas duduk sudah dia. Musik nang. Rei rei. Terus lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomongi Breset. angel-angel. Kowe iki nek Angel. dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, lho kok iya. iso. Ayo, Awas. Loro. Iso tenan apa ora? Iso.
Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lelo lale terbangi. Tak deh tak deh tak deh tak. Napa? Enak nggih lambungmu apik aku. Saya itu gawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Wis ganti neh. Lare-lare. Mas. Mas. Magadir. Mas mbok panjenengan ki Angel. melu kepiye ngono lho. Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya leh ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Ya sisik. nyapa dilenggane wong iso linggo dhewe to. Oh. Kalau masalah dalange iki lara kuwi. Maksudnya gini, kono Kyai Sepuh, Seru ora tuwek enom ora nrutus. maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo ndalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon lho. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Ngawur rek, ben dipangku penak kono lho. Puro iki bangku iki. Ojak omong-omongan kok iso suwi. Sing serius. Nah, Nah. serius Mas. Ah, sing betul. serius ngono. Nggih Pak Pasito. Iya. Pak Pasito. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah ya salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Atur suwun, Mbak. Loh, Nembang kok. jangan seneni Mas. Piye to ditembangke ngono nganggo Wong wis syair. diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir neh lah aku dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa resiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niku. Matur nuwun sedaya para perangkat. Berangkat. Nah, perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat. Stop. Alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat. Ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Dadi perangkat aja maksiat. Siap. Iki piye iki? Alah mbuh. Siap. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah bisa manfaat. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak getiak dilat batukmu. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mersani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Padalang ingkang sampun gelar wayang.
piyayine sepuh sregep sembayang. Tumindak maksiat kuwi arang-arang. Iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang lakoni. Bapak dalang ngasto sinden songo. Sinte songo ndi terus yo songo iki lho lho. Nah, songo lho. Songo. Ayo. Bapak dalang ngasto sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok nindake perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. yu kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Nduk. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ayo, Meri. Ayo, Mer. Katu, Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Kene, Nduk, karo Mas Kutuk, Nduk. Coba. Dan tak golekne sing apik. Kene, Malah kene. kaya pegawene Bang Mekar dan lamu. Kene aku. Wes, sampean karo aku, Nduk. Sini, Nduk. Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wes Aki, to Aki. nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur desa mawa cara. Kowe roh Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sistok positif, sistok negatif. Nggih. Men kalau plus. betul. Tak delok anu cop-cop. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini omone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jol iki 50. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Ah, Aku Jodohmu ah. iki cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Iya. biyen yo mbok rayu-rayu ngono kok. Biyen ketok apa, saiki ketok apa. Bojomu apik bakal tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakal kacang bandar dah iki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Ya, Mas wis. Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku iki melayu kok. Lho, bojoku iki hobine melayu, ben isuk. Melayu Sehat. olahraga, Loh, Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Enggak sayang, enggak Lah sayang. ngono lho. Enggak itu. Wah, lha kok ambumu kucing men lho iki. Rumangsamu pemene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ngene ya, Nduk ya. Dudu awak. Lali lho tak lali. Iya. Ini, Tapi kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku, Nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Saman yo adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek jejer aku ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing sor panas kuwi. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? Sama lek tresno to karo aku. Nggih, Iki umpamane ya, Mas. Alah. pripun Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup. Mas, berarti aku sampean top iya. terus ya, Mas. engko lek anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu iso? Tutupmu kan, Mas. Apa? Prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean. Umpama awakmu pringmu aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki. Yo aku ning iso tak krowoki. Ada Apa nek dadi pring gundulmu iki? Kok lek dadi pring aku dadi gendrungone. Wes,
Ora indah. Panggah indah Apa awake enek wong dhewe itu ya dadi pring, sayangku kucung ya. cintaku. Iya, Dik. Sayang, Dalem sampean tresno to karo aku. cintaku Cintaku. kepadamu tulus Sayang, dengan hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor, sampean sing dadi apane Oh, sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor, Iya, iya. sampean dadi apane sayang? Oh sing lanang gendeng iku ya. Aku lak nyenengke bojoku to. Paling resikone duwe bojo ayu yang ngono lho gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumbani terus Iya, ya, tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan yo pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak bles. Bles, Wes kok gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses belas. Wes langsung Buntet ya, bongko, Mas. buntet bongko. Bongko apa wis. Sayangku, Apa nih, Dik? cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas apik, ya. Iya, iya. Umpama aku Apik, dadi bener. sandal tengene, Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Dik. Mas. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to Mas. Aku yo ndek sikil Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu Mas. Sampean Sepatu. mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Kalor ngidur wong loro ting selenting gitu. Heeh. nek mambu selentang sendiri oh kaya kluthuk Oh, karo Bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak, Mas, coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Ae lho, nyapa tok nglirik kono ae lho Mas. C, Mas. Kene. Oh alah. Kumihiligea Oh alah. Indiana. merah dirigea. Ya, Bang. Iya. Siapa tahu Yaro. Asik. Coba kamu dari sini, coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Rono. ning ngisor tower e Mas awake dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit tok. Dek Prigel. Iya sayang. Prigel. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Biar romantis ya, Iya. Mas. Dek Prigel. Iya sayang. Mas Kridik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya mesti. Kumihiligea merah dirigea. Siapa tahu ya Rasa cemburu nyapa tau jenenge. merah dirigea. Kumihiligea miligea. Abote masuk cilik. Mas. Apa nih Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Aku kan. Aku. Ya. Jiwotos iki mah. Mesti meri giting kowe. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak piye? tuwunyu nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Adegane Romantis nek padha nome padha tuweke iki kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. Adegane piye Mas? G. Kamu dari sana slow motion. Iki sapa iki wedok? Loh, aku paling dak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedu, Berarti janjidit karo Sri Devi. awakmu serigala. Lho kok apik iki, Mo?
Hani. Hani ki sapa? Mary. Eh? Kok Hani? Loh, Bapak, mbakmu jenenge Hani to? Hani ki sayang, Hani sayang. Apik. Mary. Eh? Oh, ayu kopokan lho iki malah. Piye to? Sing Yo, apik kowe sing iki lho. romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Oh, ayu. Sama narep nyapa? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok malah. marani dek kok iso takon Walah, nyapa. Kok marani kowe kok arepe nyapo iki Wong jenenge. ayu iki gak patek peka lho, Mas. Ki, Mas. Lagumu apa mau? Aku paling tak apa dek Dek? Kumhelik ya. Gemere hari harus taruh hari. Kan iso Sama bahasa yo India. malah iso bahasa Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Hari gemere hari tapi Tum tum tum. gemere hari. Hari? No. Ah. Ah, Ah. ah, ah. Malah kayak kucing ya. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jae. Kayak kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Nehi. Nehi ke puncak gunung tinggi. Naik Hei, weh. kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. Mas. E minor, E minor. Oh ya kana ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora usah meri deh. Gak meri aku mas. Ben jajal. Ning tok ndi wae. aku? Aku ning ndi? Surpring nah. Dene kono dak. Anda arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencitraan. koyo kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil mi kehi tum cubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis guarono kok terus ngrayak. Lah yo iki tak buak terus golek iki lho. Ya ora boleh kok iso. Tak Tungtak dudah, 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 tungtak dudah. Yo, Bil, tak. vokale kono. Tak. Vokale. Bil. Eh, Hmm. sewengi ngene. Tak. Tak. Hamko. Anu njaluk disogok. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan kan. Ngono. Adik, nggih. Nggih, rada budal. Tak dulu dah. Dan ayo. Ayo, Ndang e. tak. Ayo, Dik. Nah, Asik. Asik. Yo. Yo. Sepite tempo. Bil. Cepetno Mas, cepetno ngene lho Mas Santan. Ngene. Mas, ngene lho Mas. Ngene terus. Ngene Mas. ayo. Omko hamido curalo. Omko hamido curalo. Omko hamido curalo. Omko hamido curalo. Olilari, Oh, hamko. Oh, curalo. Dah, tung tak dulu dah. Tung tak dulu dah. Tung tak dulu dah.
dhewe ya. Enak. Apik ki. Piye. Kok gak Piye. Wes aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Tak Mas? kayak muni ya. Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti LPG. regulatormu Mas sing kurang trep. Rek gue gundelmu. Kowe ki yo ngono. Aku kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Tetep aku. Gawe isi Coba. staples bar Dek Prigel, Ya? lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Ben pelok bae. Ya. Pelok bae. Kene. Eh. Loh. Bojomu tetep diladeni. Kene kok. yo. Tulungi to Mas romantis. Mul. Aku bar mbok gendong kok iso ter ngono to Mas. Rek gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila aku. Rusak. Yo ora apa-apa karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu. Awas, gaweke ya, Mas. Oke. Coba. Oke. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis nesu. Ning kali nggawa pancingan Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis nesu. Sosor bebet disosor meri. Salahmu dewek mohon diwari, besok gak lagi-lagi. Riwe ala di grojokan. Oh, ayo. Saben-saben elengke. Pulo-pulo wis bejaku, ya dek ya wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu, aja dadi runtike atimu. Genti awake dhewe Mas sing drama ngono kuwi Mas. Ayo. Ya. Ayo. Apa? Ngono kuwi mang lho Mas nyanyi ning room ayo. Piro sak jam? Ngono kuwi lho. Fatir. Iwak cucut dimadai karo macem bacot ini bawura. Aduh Mas, Neng pasar kok tuku cipil, kok samarien rata pikir. Aduh dek ojo kuatir. iki lho Mas senenganku. Iya. Aku anggur nyanyi ki nek kelingan sampean. Kelingan tidak. Ya iki lho. Manuk gagak awakku pancen sengaja pancen dijarah. Aduh Mas, sakit hatiku. Ono kadal kok ngombe oli, yang tak budal ojo digondeli. Aduh dek ojo digondeli. Bang kacang kembang kadele elae roba grabe dadi gawe yen pancen dikarepake ayo terno mulih wae. Terima kasih Mas Lidik Tuk. Terima kasih, Yo, terima ayo. kasih. Aku tak duduk dulu ya sayang. Ya. Apa tak? Duduk. Terno. Alah liku kene kulo diterne ora. Terno takku terno. Aku gak iso ngeter iki. Diajeng Prigel.
Coba rene. Ah, ya. Kajeng mriki. Serempek. Duduk. Jajeng Dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa to kok dadak ngendhok rono ki kok. Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondro ning kedaton ya, Dik. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye anggonku ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Injih Kang Tuk Mas. tuk. Iya. Nah, ini. Nah, Sik, Mas. Rada metaraman. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kuwi ra gawe mic kok lambene banter kok. Piye, Mas? Aku manglo ditok-tok, Mas. Aku yo tok-token to, Mas. Ayo. Ana Ayo kepiye to? ayo ning Kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Eh? Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho, Mas. Tuk, Mas. Duduk. Jajeng Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no, Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho, Mas. Jajeng Mary. Hmm. Wis mulya dhewe kana. Kok mbok kan mulai ke kepiye? Ya Kelupaan diderekke. ngono kuwi lho, Mas. Nggih kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kandha bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tungtang tak. Ayo kita ketut. Tak. Ya. Nang ya. Tak. Kok ngono? Bareng kowe mlaku koyo ngono apik Cahayu. Piye Mas Rudu? Koyo bangsong. Lah yo iki sing ngendhangi rada senimpen kok. Gundulmu. Bangsane. Mas Par Sito. Pripun, Mas? Iki lak Titik. wau nduk prigel pun. Nggih. Kali Mbak Lurah. Nggih. Mary nggih ngoten. Nggih. Iki kesempatan malam hari ini kula saged derek panjenengan. Nggih. Kula ngampil ingkang penjan. Derek pun Toh. niki Nyumanggaken panjenengan milih. Milo. Nggih. Mbok pilih wonten serat. Wonten. Oh, nek Mas Par Sito ki Bebas, kok. bebas, Nggih, merdeka, nggih. merdeka. Nggih. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal sing gawan kula Iki saking kiri iki ora apa-apa. Kiri Nganjuk. Iki. Oh, Iki. iya, Sama sik Ya, menika nggih gawan kula. Niki. Ngoten nggih. Ha nggih. Oh, jadi gawane yo akeh men. Kene Cahayu. Mun tidak. Awi njaluk gandeng. Mana? Kene Cahayu aduh. Lah ngene lho, aku lek oleh iki oke, lek kuwi mau wis alah koyo codot. Ayo codot-codot to iki. Tapi mang aku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Kok ngono to? Ayu tur modot Tak kira atine. Kowe codot. krungu piye? Codot. Lah iya, krungu tenang. Berarti ya tengen. Tengen iki tengen. Iya, Jadi iya, iya. krungu. Kene coba. Pun iki Nggih, nggih, purba wasisa ning sampean. Sugeng dalu Mbak Lima Basangi. Nggih, sugeng dalu. Iya. Ngono lho. Kenalan sik no. Lah kula kalian iki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah lo, endah jeneng endah. Endah. Salah WA kan. Apa asamu, Dok? Rere Wah, Fatmasari. alah, yo. Endah sing Sapa? Endah ki oh yes, duduk iki. Sapa? Rere Pak Sito. Endah yung sidene didik barang mbok telu. Re, Dalem. sehat ya? Alhamdulillah sehat. Ya, wis karo aku kene. Cih. Iki mau wis tembang sawetara. Iki saiki titiwancine jenengan bebas untuk memberi hiburan sebagai para penonton. Iya no, iya. Wis sapa lagune? Aku mesti dodol korden bareng lho. Hah? Dodol korden. Heeh ki mang slambune mbokku Ngawur. tak bedot. Iki style bocah saiki iki saangger sinden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean. Dek sambirne kene. Kene Pinter dikai, tengah kai, mburi kai koyo pemean. Lah ya ora
ora beda. Pakai anu ae, campur sari. Ah. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi cobi. Nah, ngono. Coba. Yo. Medun ae Pak De. Oh Pak D, wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Ah timbang Pak D ya belum melik. Keakraban oke. Anu Pak D C Pak D. C. Nah gitu. Nggih. Nggih tahu bulat. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kelingan kayak ning stasiun Kediri lho. No. Kereta ndoho. Kangen karo Dik Rere. Ta sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Awas kok Napa? aku yo golek pasangan sitok lho. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, Bu. Ah. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Ah iya. Iki cara panganan ngono lento. Dadi cara panganan ngono lento. lento. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Teko kacang tulu. iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadah tape ini aku. dinikmati to. Ngene iki Disyukuri, malah penak. disyukuri ngono lho kok. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah oleh. Kok malah. Lagi Wis ben dirasakne Mas Pluto. lagi mendem ra kolu lho iki jan. Pomo mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah ya luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabdo sam Tapi ra apa-apa. apa? Bener ra apa-apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul nek iki alhamdulillah wis. Sebabe, Mas. Ra udan ngene iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk lho ya ini. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijiki ya. Mas. Mbah Lurah ki karo kuwi ya kedanan ngawur ae. Ya ane Cok. Mbah Lurah e goro-goro kuwi. Alamak yo mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku ngono Ya, ya, lho. ya. Kene lho Mas ayo Mas. Sampeyan ki mbok ngene iki aja duwe kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah, Iki iya. kandil lho Mas iki. Aja duwe kembang kandil. Iki kembang bojo iki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api ngene iki kembang api dadi meledos gundulmu ya. Kowe ra sia-sia ora. Ah mbiyen kita apa to Mas? Ya anu biyen kita elek saiki menemen ngono dadi. Kene ya, Dik. Lah nggih kaos tangan bareng nggih kaos tangan bareng saya. Kos tangan matamu tak kurite ireng kok iso. Kok kos tangan piye? Bangsane. Ayo, Dadang. Iki wis tak blonyoi kunir barang lho Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin, cukup nggih tolak angin utawa antangin. Dek iki lho iki. Lah aku kae mau kayak apa to Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki geger kok metu nomere to. Rumah sampanan kodok no kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Leset. Ayo, kaya kuwi. Yen aku Kaget aku Mas aja banter-banter Mas. Ora omong roh bengok aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi omong dhisik. aku arep nyanyi kanggo sliramu Ya cah. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya kethek. Lah kuwi ya ketek lanang kuwi kok. Iya, iya. Ausane. Sayang. Aku mang ambok. Aku. Lho kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibalekke. Ora ayaan ngono kuwi. Maksane. Balekke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kowe undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok balik malah koyo bokong kethek.
Bangsane. Ora ketok lho, Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik, Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah pamit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kok dadak. Gak kamu. Iki namanya iki kabutan gelungan lho, Mas. Lah iya. Iya dia. Nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo. Cek gawe rene mok. Ini sing apik didol ndase piye? Aja. Yen aku kangen, Lah ngono lho, Mas. kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Min jono min ya jangkrik. Aduh jangkrik. Nyapa. Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian lho, Nah. Mas. surprise kok. Perhatian, mbok gendong iki ku ketatap ngene amu iki lho. Grenjel ngene. Wis sak cepot ki lho, Mas. Biasane pengen nyepot ngono lho, Mas. Iki kok. Aja mbok cepot iki ngono kok. Ora tenan. Langsung senep ning weteng. Aku iki Mas yo ngono nak sampean selingkuh atiku yo lara, Mas. Lara atiku. Tak sayang. Sik tak belek niki lho nyocok cangkemku nggo. Oh, malah jrongkrok nek tenan iku malah. Modele kaya ayu-ayu. Aku gumun. Hei, kowe ro nek turu kuwi. Ketoke saiki dandan sinden ayu. Kuwi mau ning jero elep budal bareng rombongan. Dipoto kancane. Aja ngelokne lho. Ambak kaya niki Belan ono to, Mas. ambak kaya niki iki gendane Pak Gendut iki. Dibelani ngono dinyo. Tak sayang, tak elus-elus rambutmu, tak Iku belem-belem kejebol neng kok. pundakmu, terus tak odot ilatmu. Ayo ojo to, Mas. Sarono, Dok, sarono, Dok. Coba sampean madhep. Ilat kok diodot iki lho kok. Apa Lho kono lho wis. kowe ra krasa Sampai ada nyanyi ya. dapatin Aduh, sik. sependino Suaramu kurang enak, Dok. Suaramu kurang enak. Dan masyaallah. Iki mimik nggone Aa. Tanganmu kaya ya. Matur Mimik. Kae lho Alhamdulillah. Mas ke diombeni lho Mas. Aku kok gak ngombeni to Mas. aku haus. Men aku ya. Njero jeding ngono tak ambene. Wis nasiyo-siyo. Waduh, anu Dik. Apalagi sayang. Cuk. Keringetmu kasihan aku. Aduh. Mas. Ngono kuwi lho perhatian koyo ngono Mas. Aku mbok dilapi to Mas. Aku mbok dilapi. Bener rambutku dhewe, rambutku tanggonmu Mas. Iki serbet ini iki jos. Ora serbet wi, anduk wayang. Oh iki anduk wayang. Jih. Apa kowe ra krasa dapatin sependino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Yuk. Bareng kanca-kanca campur sarinya Indonesia. Yuk Kang, sikat sak jose. Apa ki campur sari jenenge? New Kentir Indonesia. Oh, gentara nada ngono kok. Wis ya sing kono. Ayo. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa ketak batin saben dina?
poso tak batin saben dina Roko kalilang jenengmu ning atiku. Yup. Matur sembah nuwun. Sami-sami matur suwun. Kae budhe kae diantar Aku tak sana. mulai. ya udah ana Dodok rono lho. ya liwat pinggir lek liwat ngarep teko Satpol PP ya. Aku ndeli digaruk diculne neh kok. Colne wis rada ketuwek. Ketuwene rada enom ya diopeni dhewe. Mas Marsito, Tripun. nyektosipun lumampahing pagelaran menika gumantung saking panjenengan. Nggih. Rono nggih, kula nggih. kalian Mas Milo namung nempel wonten pagelaran. Nggih, panjenengan. nggih, nggih, nggih. Dados sak gaduk-gadukipun sak kecakup-kecakupipun wonten ing pagelaran Nggih. sedaya dipun lenggahaken wiwit saking Nggih. muda, sepuh, Nah. semuanya disamaratakan. Nggih, kedah ngaten. Nggih, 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 nggih. Pak nggih. niki Menika kula nggih beto presiden Nggih, kula nggih. sak menten Nggih, katahe nggih. nggih. Kedah dipun jumenengaken. Monggo, monggo. sama sih sama sih. Satu per Dua, satu. dua, ya kene. Dua. Nah, dua ndak apa-apa, Iya, dua. iya, iya. Aduh. Ah. Ya, ya. Mas Kluthuk panjenengan tangkleti asmane sinten Nggih, nggih, kersane? nggih, Mas Dito. Ah. Mas Dito. Ada oh, pun kita. Ya. Wis nyogon kabeh telu gon kabeh. Ya. Asmamu sapa Nduk Cahayu? Nggih, sugeng dalu. Iya, iya, iya. Kepangaken nami kula Matrika Risandri Artania. Jenengmu apik men to. Sik sekolah jenengan. Nggih, Kelas pinten? alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 10. Kelas 10 iki berarti oh Kelas SMA ya. satu Kelas 1 SMA. SMA. Ya, ya, ya. Sekolah nih tidak Teng SMA Negeri 3 Nganjuk. nganjuk. Nggih. Amin. Pokoknya sekolah terus. Nggih. Saman, asman sapa? Kok mencap. Kita awakmu sampe lek tuwek gualak. Sabar dong. Namamu siapa? Happy Surya Octavia. Mbok meneng to. Iki tekon nang ini. Asmane siapa? Happy Surya Octavia. Nganjuk. Nggih, Kelas pinten? 10. Oh padha kelas 1 SMA. Nggih, Sak sekolahan. udah. Oh beda sekolahan. Ya ya wis bebas. Sampean berdua pe nembang apa wis nyanyi apa bebas. Iki mumpung iki nggo elektron sing Pakde aku nih nggih. Kita tak tekok riyen. Aku mau mendek Cahayu. Itu sih melihat. Oh ya. Pakde. Tentang asmara. Diisi kita sembilan nyamot jenenge. Dek, kita sembilan lintang asmara nduk. Oh, lintang kitir. Lintang Duet, asmara. Pak. Lintang Duet. asmara. Tuh, duet nih, Nduk. Nggih, duit malih. Duet gitu. Duet iki nyanyi wong loro lho, duet. Apa duet iki sing dipangan ning lat biru kae. Duet. Duet iki sak mangkok 1.500. Dawet. Dawet iki pakai renang kae. Kayak cawet. Mas, style pun style. Ya, ya. Duet. Dewe ngono ta ya. Duet nah. Ya. Asli kayak mesti. Tak kirim ke karo dulur-dulurku. Ya. Pokoknya sehat selalu, bahagia. Ya, ini. Ya, sip, jos. Kene dok, rada maju dok. Nah, sip. Yo. Sikat. Siang pantoro ratri eling manising ati setiaku bisa angguweni marang sang Yesus